diucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para jawata. Jejere kita titah la kok wani delangap-delang ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake Antasena ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lakon tak legandang dening aku. Lah kriwikan dadi grojokan gedhe. Ong wilahing Mastunama sidam skaring bawuna langgeng Kakang Rata. Menawi menapa menika ingkang dadosaken gara-garaning kayiwangan teka wonten titah swantah minggah mongko kanthi badan wadak mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Menawi menika kula kinten mboten, mestinipun upami Antasena menika ingkang dadosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan tumunten mboten badhe wonten hawa asrep ingkang dadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi mboten wonten hawa panas sekedhik kemawon di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi dangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena Kaki Guru ana dawuhmu apa? Padha raja sak prapta kita nggir kita ngabiyantur ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring Sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ndak gegem dadekake jimat. Antasena padha raja sak prapta kita nggir. Kaki Narada wilujeng slamet tekaku bekti katur ya Kaki Narada. Oh iya tak tampa. Pangestu ulun tampanana ndak gegem dadekake jimat. Antasena sawise kita ngabyantara mangka tanpa tinimbalan ana parigawe apa maragake matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa nggir? Sowanku ngersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro. Ngaturake bingunging atiku. Merga dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapa Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang endi papan tambuh-tambuh nggonku ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang endi lenggahing wong tuaku Bapa Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun priksa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi. Lan wigatine apa? Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang endi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nah yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sawijining dewa, mongko dapukane ratuning dewa. Ing mestine ngerti malah mubah musi ing titahe, ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nek endi lenggahe bapakku, aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Ing mangyat kurta surupa panggah wagut katinya mawukyat. Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ning Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun mboya kena sugal kaya mengkono? Apa kita ora wedi kelawan walat ulun? Apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun mboya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah musi ing titah nanging saka pangira ulun mendrane wong atuwa kita Si Werkudara kaya jinempana ing angin kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lare. Antasena aku ming masulane kaya ngono ki piye Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubah musi ing titah sewiji-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubah musi ing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasaning Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora prisa.
Nek ngono ora gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningali kaki guru ora iso mawas marang kahananing titahe. Kanthi kaya mengkono iso tak sebutake yen kaki guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ning Janaloka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Antasena aja kaya ngono, sabar, nggih, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang krida kita. Mula kita aja kaya ngono ya, nggih Antasena. Adi Pramesti guru kuwi pancen ora ngerti ning sabab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabosa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dionceki lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Ndradara rasa melu-melu. Mane tak jungkir. Iya wis. Wah, cilaka iki lah. Ndradara arep dijungkir iki njur bentuke piye coba? Kita iki sembrono ana dewa arep dijungkir. Antasena ulun mboyang ngerti, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspra tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena. Iki kaki Bathara Indra, ya. Apa ingkang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah lah kok wani delangap-delang ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lakon tak legandang dening aku. Weh lah kriwikan dadi grojokan gedhe. Sampun saged ndungkap kados pundi? Awa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumantuk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kaliyan kawontenanipun Werkudara. Katite Antasena menika wau sowan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Adalah ora jeneng mokal. Werkudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jarating asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namung pun Werkudara. Kabukten piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan. Utawi mboten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa duka wonten pundi sakmenika Bratasena. Nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werkudara menika ingkang sajakipun sampun kewanen Kakang Trada. Sakmangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata. Mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werkudara. Nggih, kene ngatos-atos lho. Bocah menika ndhugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokalisi Antasena, Kakang Rada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip riksa. Mangga dikula dherekaken.
Antasena. Wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing kaewangan, kita wani memirang marang ngersaning Hyang Pikulun Jatimurti. Yekti kita wujude menungso ing wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Kepengin mruput manjing neraka ya mani rasah kokean omongan Mbah. Simbah Indra sing mau nantang karo Antasena. Monggo aku ora diperkara karo kowe, perkara karo Hyang Pikulun Bathara Guru. Nek Simbah Indra gawe perkara karo aku, ayo niate piye aku ora bakal wedi karo sampeyan. Mara mapan tak jabel nyawamu. Eneng dewa tak gawe wirang tenang iki. Ngene iki entuk-entukane wong sing senengane ngegung-gungke karo kabisane dhewe. Rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku engko keweruhan wong li perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah, jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikaning simbah-simbah biasa jeneng Aji Lembu Sekilan ki ngono kuwi ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tau tate paring pangandikan Kyai Sepuh tau tate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping 3. Nek wis tak tembak kaping 3 tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggonku iso ngajar karo kaki Indra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane ming ping 3 lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Iki arep gleleng aku. Wah.
endi amuk kayangan. Anus maring jajalan titah pujangkara sing jeneng Antasena. Lah kok dadi ngamuk punggung ning kayangan. Lumrahe titah ora bakal iso ngrayang saliraning para Jawata. Lah kok Bathara Brama diajar entek-entekan karo Antasena. Wangun iku wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh dewaning geni kowe Antasena. Brama dewaning geni ngetokke geni sak lumbung Bandung gedene. Ya, apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna, muga-muga mandi sing dadi penjalukku, geni ora bakal tumama ning awake Antasena tak balekke ngobonga karo sing duwe dhewe. Yaene kok ngobong uwuh nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu dengkulmu atos kira. Oh, ya mau dipati ora ngematke. Ana terus dateng nek kene kok nganggo sepatu digajul nggon peteng. Wah, lah trondolo iki. Ajre kula. Wedi ngapa? Bathara Brama ngagem geninipun supados mejaya Antasena. Ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah, ra tenan to. Pripun, Wak? Wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika Di Guru? Ki Guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trima lho, tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning Kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku nek aku ora iso menehi wangsulan ibu-ibuku dole nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang endi dununge wong tuamu ya kuwi Si Werkudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya nggir ulun ora bisa ngandhakake menyang endi dununge Si Werkudara.
Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk kae guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake, wis to, aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki. Antasena aja kaya bocah cilik kaki guru iso ngandhake wis. Ora pantes sampeyan lenggah ning dampar Kaiwangan Silaka Ndawaru Binangun. Kudu mudhun, ora gelem mudhun aku sing arep ngudhunke. Aduh, ketiwasan Kakang Narada.